Enak. Mbek ngeplek. Ngundol. Kowe jane pengen ngundol mbok. Ono 5 menit kok. Entar nggih ku teter iki mosok tak peme wae. Nanya timbang gosok yang didol ya. Ya sik 2 kintal ya tak dolnya. Nah ini wis sak kintal ngene ya. Ngono Mas Sur. Nggih kula dhewe 120 lho tak dol tak ngene setengah. 10 kilo. Sing sak kilo le dhek pira? Kilo ya gusim lho. Mosok ana pitu-pitu tak dol sekilo masak. Sak peme Mas Otam. Wis ya kan. Tak dol sesuk no, ya gak sesuk 20.000. Nasib. Ngundal mbak guys, senajan regane 10.000 sak kilo. Ya tetap tak undono guys. Timbang buak. Ya iki ben kok tambah numpukno guys. Enggak apa-apa lah, guys. Tetanggaku memang beda ya guys, yang satu ini. Ngundal mbak rana kancane ngeplok. Ngarit guys. Wong kuwi pengarit wis jam 4 sore we. Sangune teh jumbo. Wedi tenan Dek. Ketelak nasawa. Padahal kali ya mili banter lho lek ngombe. Oh. Ya Allah, jagungnya eleke, Masya Allah. Aku rabut tulungi ta. Cinderella iki. Ya apa? Aduh. Ini kok raya ijar pari meneh le. Lahan ya ready. Teles. Banyune penuh. Kok kali ini rasa piro ban? Ngarit duwe ingon-ingon kok. Kae to. Apa? Terus ini metu parine gak jadi panennya gak kena. Alhamdulillah. Oleh sak bongkok. Ejeng aku. Kuwi lek ngarit aja aku kaya kuwi. Ejeng aku kayane wong kae. Dosa ta. Ngono. Wis ora apa-apa nek bebok sa mbok gawakno ora apa-apa nek bebok sa. Le pecat malah nang ndi? Loro. Larang dhisik to guys sambekan aku ah. Wegelen aku kok. Sambekan dhisik aku. Sayonara ketek lho. Ketek eme kok. Ketek. Mek blayu to Dek Wani. Apa? Aduh lah. Wangayu tresnaku kinarya tamba susah jroning
Ya. Sampai aku lo dek ngliwati sing jalan lunyu ki lho. Saat ini tak terpikir olehku. Aku pernah beri rasa pada orang sepertimu. Ya ampun. Seandainya sejak awal, ya Allah, tak ku yakinkan diriku. Tutur kata yang sempurna tak sebaik yang ku kira. Andai ku tahu semua akan sia-sia, takkan ku terima cinta. Aku sing cilik no. Piye? Nah terus aku mek apa nggo sepeda rene mbugakne telung bongkok nek ngono. Anem kok. Wani guru lho. Ya mboten nek ronone iki. Iya, Terus ini mulai. ngono ki lak pot. Sepeda Pak iki ra kasut jadi tempat iya kakek. Nah kenapa ora nggawa loro saiki? Kenapa mau nggawa sitok wis nang kene? Rontok kabeh ora mbundeli. Ki masalah ngaret. Kae lo paling sini. Le, ajurong aku lu pengen jaketku najok. Iki piye no? Jaketku balak rusak ngene. Di skip aja deh. Dilanjut ngundol lombok lur. Iki njuk ngewangi Pak Su. Oh, iki wis rondok peteng-peteng lur. Sekitar jam 5:30. Info lombok nanggonmu pira lur? Makene gorola 1000 lur sak kilo. Hari iki tambah jare karek 8000. Ya nasib. Ya nasib. Lombok kok murah men. Ki piye? Dia ngomong. Nek sing ngomong kowe mbok kamera. Iki wayahe jam 3 lur, wayahe iki lho cek ngundul lombok jan, jana tebo. Jata lho. Pola seri ikutan jan. Sing butuh lombok lur, monggo merapat. Harga bersahabat. Agane pira lur? Regane lombok lur. Nah kene regane lombok alhamdulillah lur 8000.
Sak kilo lur. Nah ini kilo wong tani lho iso pe diparani nandi ngene iki. Lho, Lombok iki lho 8.000 ukuran. Nek trimo katok tok wong tani iki. Ya. Ini iki lho. Gale ngene iki cek pinggir tambang lur. Lho, sing buta watu ya monggo ready barange. Bisa langsung WA. Nah. Ready barangnya. Oke, wis ngelur ngono wae to. Tak nutuk kok Undol Lombok. Iki wis magrib nggonan. Kira sak pojok.